Pragoto, kula nadong dawuh. Pakde, Antasena piye? Nek golek patih liyane apa ora ana to, Pakde? Golek patih liyane piye? Rumangsaku Siwapati Pragoto kae nuwun sewu lho, kae mirang-mirangke sampeyan. Mirang-mirangke aku piye, Antasena? Ing atase pati Prabu Baladewa, sapa sing ora ngerti karo Prabu Baladewa? Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Negarane ora tau ketekan mungsuh selawase urip. Nuwun sewu, duwe patih kok ora iso ngreksa marang kawibawaning ratu iki nek cara aku isin. Mbok yo ngerti nek iki ning negara Pringgondani, ning negarane wong. Nek guyu iki sakarepe dhewe, ora apa-apa ning negarane kono, ning negara Mandura ning kene kok wonten dawuh sinuwun, nek cara aku isin. Prakuta, wonten dawuh. Kowe iso meneng ora? Nun, iso meneng ora? Saged. Kuwi apa ora mirang-mirangke? Memuni sagete buantre ra jamak-jamak. Prakuta, wonten dawuh. Tak kira bener apa sing dadi ature anakku Antasena. Kowe wis pirang-pira to tak kandhani? Nggih. Kowe iki nek negarane wong liya aja guyu sak enakmu dhewe. Ngreksa karo panjenengan ingsun. Aku ki Nalendra. Aku ning negaraku disembah, ning Ngamarta aku diajeni, ning Darawati ki do nyembah karo aku kabeh. Aku anggere nggawa kowe ki mesti isin to. Isinipun wonten pundi? Panjenengan menika lingsem wonten pundi? Lho kowe iki lho. Mbok yo ngerti tata krama aja guyang-guyu sak karepe dhewe. Oh, la nuwun sewu. Nek kula niku dipun penging gumujeng, kula aturi pados patih sanesipun. Lho kok kon golek patih liyane piye? Kula niku ciri wanci. Bisane mari nek pun tekaning pati. Kula niku ya seneng ya guyu, susah ya guyu. Tembung di papan kula menika wis mesti gumujeng enten menika wis dadi ciri khas kula. Mboten iso diowahi, ning nyatane kula niku malah awet enom. Sing jeneng wong seneng atine niku mesti iso nyirnake penyakit werna-werna. Iya, aku percaya. Ning leren ana nggonmu guyu kuwi. Nggih, mboten ketambaka sekedhik kula lereni. Wah. Wis dadi watak mbok elekake. Aja mbok elekake wis ben. Ciri wancine Pragoto kaya ngono, aja mbok elekake. Sing wigati kowe meneha dawuh karo para kang padha wis kepareng sowan iki. Setyaki wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kakang Patih Udawa wonten timbalan sinuwun. Pragoto, wis. Arep guyu meneh iki. Nggih, wonten dawuh. Jordan. Colts collection plate is never empty.